Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun ngelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung mugi-mugi lumantar iman kapitadosan kulo panjenengan wantun martosaken Injil, martosaken Sang Kristus ingkang dados panebusing donya. Lan lumantar iman kulo panjenengan awake dhewe dadi rasul-rasul jaman saiki, rasul-rasul modern ingkang migunakaken teknologi kemajuan jaman kangge martakake iman. Kados pundi Gusti Yesus sagedipun tampi dening tiang-tiang jaman menika, minimal nilai-nilai ingkang dipun perjuangaken Gusti Yesus ugi saged kula panjenengan wujudaken wonten ing gesang jaman menika. Awit wiwit sakawit Gusti Yesus milih para rasul lan para murid dicawisake supados cawe-cawe derek wonten ing pakaryan dalem lan nglajengaken pakaryan dalem ngantos titi wanci dinten menika lan ing salami laminipun. Wonten ing pasujaraning gesang mesti wonten tiang-tiang sing wani nglabuhi Gusti, wani ngetohake diri kanggo cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti. Mila yen kula panjenengan sami ing jaman menika nggih wantun cawe-cawe ing tengahing kesibukan, awake dhewe tetep wani dadi katekis, dadi pendamping biya, bir OMK, dewasa, lansia. Menika dados conto-conto anggone awake dhewe wani labu-labet ing ngarsaning Gusti kanthi cawe-cawe nglestantunaken pakaryan dalem Gusti, marisake iman marang generasi-generasi muda. Semanten ugi yen Bapak Ibu para kadang kinasih cawe-cawe wonten ing pelayanan-pelayanan sosial, nyisihake duit raja brana kanggo wong-wong sing miskin. Saben sasi po saben minggu nglumpukake duit receh mengko terus disetorke ning gereja iki kanggo wong miskin. Menika nggih wujud nglestantunaken pakaryan dalem Gusti. Ya mbok menawa mung duit 1000-2000, mbok menawa mung duit turahan blonjo, ning yen kula panjenengan kanthi bingah misungsungake mijekke menika kanggo wong-wong miskin, kanggo sing rekoso anggone biayani sekolah, kanggo sing susah rikala gerah. Nah menika wujud kula panjenengan nglestantunaken pakaryan-pakaryan dalem Gusti. Nah ing dinten menika kula panjenengan sesarengan pasamuan suci sawegung mestakaken Santo Simon lan Yudas. Injih menika rasul kekalih ingkang dipun pijakaken Gusti Yesus supados cawe-cawe ndherek ing pakaryan dalem labuh-labet gesangipun kangge martosaken Injil dipun utus dening Gusti Yesus. Rasul kekalih menika tiang-tiang Yahudi asli, lan Rasul Simon ingkang lengkapipun Simon orang Selot menika tiang Kanaan asli, lan Yudas ingkang dipun maksud sanes Yudas Iskariot nggih. Yudas Iskariot termasuk rasul sing gagal, sing cidra, sing mutung, sing orang rampungake gawe. Nah, ingkang kula panjenengan pestakaken dinten menika sanes Yudas Iskariot nanging Yudas Tadius.
kekalihipun dados martir wonten ing Persia sak menika negari Iran. Mila saking cariyos menika ketingal bilih rasul kekalih sak sampunipun Gusti Sedo lan wungu mikrat dhateng swarga lajeng ngayahi timbalanipun makarya wonten ing papan sing tebih nilar tanah Yahudi lajeng kesah wonten ing Persia. Laning mriku ngetohake nyawa ngasik tuntas anggenipun martosaken kabar kabungahan Sang Kristus. Nah, semangat menika ingkang kedah tansah lestantun wonten ing gesang pasamuan saking jaman majaman. Ampun ngantos mergo jaman saiki awake dhewe terlalu sibuk nyukupi butuh mergo yo butuhe jaman saiki mbok menawa luwih akeh tinimbang jaman biyen. Jaman biyen menika tiwul karo parudan klopo wis cukup dicampuri uyah sithik. Jaman biyen menika yen maem sego karo tempe diblusukke nang luweng menika wis wah nikmat. Jaman menika minimal kulineran. Nek wis kuliner, duit 10.000 ra cukup. Minimal yo 40.000, 50.000. Menika tiyang setunggal. Anek sak omah wong papat, 200.000. Mila kadangkala gesang keraos awrat kangge nyekapi kabetahan. Lan yen aku cawe-cawe ngetohake diri kanggo pangladosan ing pasamuan suci utawa ing karya-karya sosial, abutuh kuwi ra cukup. Mosok yo arep berbagi karo wong liya. Lah wektu kuwe nggo golek butuh seprono seprene yo ngasih lembur-lembur tetep urung cukup, mosok yo arep kanggo pelayanan. Nah, situasi menika ingkang kadang kala dados tantangan ingkang ngarubiru uripe awake dhewe. Terus hasilnya yo jaya endo dikon ngopo, waduh sorry aku ra iso ana acara. Diundangi apa, waduh sorry aku wis kebacut nyagui iki lan sak piturute. Semangat kerasulan menika dados salah setunggal kekuatan anggenipun pasamuan suci asung paseksen menggaing iman kapitadosan lan pakaryaning Allah tumraping donya. Mila kula estu ngaturake panuwun dumateng Bapak Ibu para kadhangge nasih simbah-simbah para Rama Suster Bruder ingkang tansah ngupadi dados katekis sing tanpa dibayar, tanpa diacungi jempol, tanpa diperhatikan ning kanthi setya kersa ndampingi nyawisake umpamane para calon baptis, calon komuni sepisanan, calon penguatan, umat sing badhe nikah, ugi para pengurus ingkang tanpa wigah-wigih tanpa mikir pamrih ngupati pangladosan dumateng umat mbuh ing tingkat lingkungan, wilayah, stasi, paroki ingkang mbok menawi nggih anane mung dipaido ora tau dipuji, anane mung dikankon ning ora tau dipreduleni. Mugi-mugi sak coro kamanungsan mbok menawi panjenengan rugi ora oleh apa-apa ning kanthi kapitadosan Gusti bakal paring piwales, Gusti bakal paring lancar menapa ingkang panjenengan suwun lan kasembadan. Menika tentu dados kekuatan kula panjenengan anggenipun nuwuhaken lan ngrembakaken semangat kerasulan. Nanging saderengipun kula tetep nyuwun dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik supados nyengkuyung channel kula kanthi subscribe ingkang dereng, like lan komentar saha mbagiaken video renungan kula dumateng umat sanesipun. Matur nuwun. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Lukas bab 6 ayat 12 ngantos dumugi 19. Konjo ing asma dalem yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Suwi sami munjuk Gusti Yesus
sabdo dalem yang romo ingkang sampun manjalmo. Mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawiro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi serono angin kawulo maus lan mirengaken sabdo dalem kawulo sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus tindak minggah gunung perlu sembayang lan sewengi natas anggene munjuk marang Allah. Bareng wis esuk para murid ditimbali lan 12 sing dipilih lan sinebut rasul. Yaiku Simon sing nampa paraban Petrus karo Andreas sedulure, Yakobus lan Yohanes, Filipus lan Bartolomeus, Matius lan Thomas, Yakobus Alpeus lan Simon Sikarang Mempeng, Yudas sadulure Yakobus lan Yudas Iskariot sing nyidro Gusti. Gusti nuli medhak saka ing gunung lan kendel ana ing papan sing bawira. Para murid lan umat akeh saka Yudea lan Yerusalem apa dene saka pasisir Tirus lan Sidon padha teka perlu ngrungokake piwulang dalem lan nyuwun waras sing lelarane lan sing padha keganggu roh ala padha pinaringan waras. Mula kabeh kepengin gepok Gusti awit ana daya sing mijil saka Gusti lan kabeh pinaringan waras. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karono sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Konjo ing asma dalem yang romo so yang putra tuin yang roh suci. Amin. Bapak ibu para kadang kinasi simbah simbah lan adik-adik, ketingal sanget bilih Gusti Yesus estu nyawisaken rasul 12 ingkang anggenipun milih kemawon kanthi sembayang sewengi natas. Luar biasa nggih menika hak prerogatif Gusti Yesus. Rasul boten diusulke saking antarane para murid ning Gusti kanthi kuasanipun milih nunjuk rasul 12. Lan saking 12 menika boten dipun cariyosaken wonten sing endo boten wonten, utawi mlirit boten wonten, utawi beralasan boten wonten. Kadose sedaya oke, bersedia, mantap. Ning pancen wonten ing tengah dalan kula panjenengan pirsa Yudas Iskariot berkhianat, Thomas tukang maido ora percoyonan, Petrus menika waton jeplak omongane keras, Yohanes lan Yakobus menika pengin jabatan lan sanes-sanesipun, termasuk Santo Simon Selot lan Yudas Tadius menika golongan tiang-tiang sing pengin memberontak dumateng pemerintah utawi penjajah Romawi lan ngersakake Gusti Yesus menika dados pimpinane. Menika motivasi awalipun. Ning aneh, 3 tahun sareng kalian Gusti Yesus, tiang-tiang menika lajeng martobat. Lajeng kados-kados paham menapa sing dadi kersanipun Gusti Yesus. Kraton sing dibangun ora kadonyan, ning kraton ingkang dipun bangun Gusti Yesus menika kraton saking Allah, kraton saking swarga. Nah menika ingkang lajeng dipun wartosaken dening para rasul. Wani sinau, wani ninggal awake dhewe lan nampa apa sing dadi kersa dalem Gusti lan menika sing diwartakake. Menika nggih saged dados pasinaon kanggo awake dhewe. Yen awake dhewe terlibat cawe-cawe ana ing pasamuan suci,
kangge mujudaken timbalan dalam Gusti, awake dhewe yo nderek kersane pasamuan suci. Aja sakarepe dhewe yen awake dhewe cawe-cawe. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.